semambung nang kedung pandan tuku lawe nang gone Kupang. Wong bengi iki aku tanggapan lumayan menek nek gawe bayar utang. Iki ngono tembungku yonan. Apa iki segoro? Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin agadama fi ilmillahi sholatan daimatan bitawami mulkilahi tombo ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angon samaknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira betaluwe kaping limo cikir wonge ingkang suwe sapa bisa
bokor nang Tegalan cewek telocor pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula dadi wong urip ayo sing ngerti mulane iku ayo sing ati aja duweni sifat sing drengki ayo padha sing rukun nang tangga kanan lan mulane kita dulur saderma manungsa iki mung saderma manggono alam mulane tukar padu kebat ilang ngono ayo bebarengan padha mbangun sumrambahe derek kita sedaya jalan estri anem lanto mumpung isih urip ana alam donya ayo padha ngaji mungguwe agama sak wayah-wayah dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kenek wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kaijenan tanpa bantal tanpa geloso enake ngene. Ciduk segara wawane wadem. Ayo Mas.
selebritis suwe kok aku egois duwe cewek ayu wanita teko Perancis pergaulaku melonjak drastis biyen seneng lokal saiki seneng turis kenal cewek peranaan Inggris kenal telu minggu aku kenek kencing manis yu painten ketiban cendel namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu panjenengan nok pinggir embong rek kendaraan sliwer ae tapi gak apa-apa ya Allah tet kundet sepur kono stasiun ono uwus-uwuse kon menungso kok gak ono uwus-uwuse gak ono embel-embele wong nyalami ambek kanca mbok sing rada karepku iki mah tak sambut secara hormat salaman ngono lho goblok nyalami ya sing ndek aja ndukur kok jundur rek iku mangke menduwuren kemendukur dadi kurang nisor nek nisor enak ngono lho oh ngono mangkelan kon gak mangkelan ngono gak tayo kono halo waalaikumsalam opo dat aduh kenapa kok sambat apa iki ngono dagelan rek ya ngene kok perkis temen lho kenek ta iku mau masalah ndoke ceprosese lho aku lak nuruti karepmu dhuwur kemenduwuren nisor kemenisor kon kok ngrepoti ae ngene salah ngono salah rewel ya go tengah-tengah ngono lho ri ngono tengah-tengah mosok ndok kuyu kok gerabak lho ngono mangkalan kari ngomong kurang menengaris tepak nemplek tangan plek ngono lho Mas Haris kurang menengah oh ngono ta lega tenggokmu tak celuk Mas lah katene ngono gampang muring-muring kan ketemu kancane gampang emosi Riz, ojo saiki Riz. apa Aku wayahe. Dek tangis porong ngono ta. Kon merangsang. Tanganmu lho kok gladik ngono sih. Kok iso nglading? Kok tak jemok ngene kon kok merangsang. Aman rek. Lah mosok kait meringkili engko nek kapure pecah kon. Endi ana kapure? Iki jero niki. Kapur kakimu kono. Kon tak kandhani. Kandhani apa? Bola-balik kok kandhani ae. Budi Wijaya bengi iki main nggo desa nyosor. Telocor. Apa yuk? Telocor. Rasaku nyosor. Telocor. Nggo desa Telosor. Telocor. Desane Kedung Pandan. Berarti ki desane Kedung Pandan, dusune Kedung Pandan goblok. Dusune iku Telocor, desane Kedung Pandan. Nggih ta yo. Oh, kuwalik lho jarene. Aku lho nggo kene biyen pirang-pirang taun nyambut gawe nggo kene goblok. Apane? Le. Kon ya ono yaene sobo telocor kene iki? Iya biyen gak ngene dalane. Emboke gak koyo ngene ya biyen. Pak, wis nemen kok tak kandhani. Degluk ngene. Oh, bene tambah apik. Aku iki nyambut gawe nggo kene goblok. Nyambut gawe no kene. Iya. Nyambut gawe apa bagian apa kon, Det? Lah keruk pasir nggo sebelah iki apa? Gojlok kok niku. Iya Embonge saiki wis apik. Wis apik, diaspal. Diaspal. Kok kono dicor, sono kono dicor. Ana dicor, sing kene dikae tape. Iku dikai tape. Dadi kaya cor tape. Berkat pimpinane Bapak Lurah Wawan Hermawan. Wawan Hermawan. Iya. Iku ngono kancaku sekolah biyen. Mosok, Det? Masalah Pak Lurah iku kancaku kuliah. Lho aku nek Pak Lurah percaya nek sekolah. Tapi nek awakmu sekolah model apa kok iso kanca iki? Masalahe kuliahane aku ambek Pak Lurah aku beda jurusan. Oh, beda jurusan.
Pak Lurah ngapik jurusane manajemen. Mangkane iso dadi lurah. Iso dadi lurah, iso mimpin rakyat. Iya lah aku beda jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njuk jurusan Krian Mojosari. Yo, Surabaya Porong ngono. Temen Mangsamu yo. kernet ta kon iku. Temen yo aja guyu. Mangkane Pak Lurah kok kene iki dipercaya wong. Dipercaya wong, Dasar ganteng. dasar ganteng berbudi bawa leksana. Iya, siji maneh nek Pak Kasun Pak Polone. Iku Pak Polone. Tambah kaca pelek. Lho. Kentel. Kentel jenenge wis apik. Sopo, Det? Baidawa. Koyo baito. Kocok kon iku. Sorry lo. Lho kok diawe. Baidowi. Temenan iku ben Sabtu malam Minggu kepethuk aku kok tak kandhani. Kepethuk nang ndi? Nggo tangkis porong. Kon aja purno, aja cabul kon ngomong aja cemplung kon. Lapo? Nang tangkis porong lapo? Lho, gak mungkin Pak Polo nang tangkis porong, Det. Lha kok lah karo karepe sih. Garo. Nang tangkis porong Pak Polo nggo kono iku dodol manuk. Oh, dodol manuk nang gone tangkis porong. Iya, mbek delek sapi wedok. Nggih ta Pak Polo? Temen yo aja guyu yo iki yo. Tau temen. Lah wis ah. Iya. Maksude ndelek sapi wedok iku nek besaran digedhekno. Lu digedhekno digawe korban. Ya iya. Sodako. Kandhane kok Pak Lurah ku gantenge gak ukur. Iya ganteng temen, Det. Temenan tapi wedi ambek sing wedok. Kok sapa diambek sing wedok? Wong sing wedok nang njaluk dhuwit ngono. Ya, Oh, uangnya. nyenggrang ngono, Det. Iya gak nyenggrang anjene omongi ngono. Oh, anjene omongi ngono. Wah, Pak Lurah gak kenekan brol. Brol. Iya. Apane? Lho, Lah iya sik. ya maksude ku ya duwike wis. Oh, duwike. Wah, gantenge ngono lho. Kate apa? Apa maneh nggo kene diarani mangan ris. Oh, mangane jan percaya enak. Sakmono kae wae lho disuguhno ludruk kabeh sareng. Percaya aku. Ana sego soto iwak piring. Kok iso iwak piring lho. Iki lho ris. Iwak pete. Oh, sego soto iwak pitik. Nah, Sing diarani jangan asem. jangan asem. Temenan upol segere. Seger temen. Aku mangan sampe jingkat-jingkat. Lho, kenapa? Saking kecute kok. Gak ngunduk malu asem pirang kintal Ya, ya, dikabehno. Mosok asem sak-sak dikabeh. Lah iki aku nggo kene tanggapan ping 3 mule lah wis kena emah aku. Oh, Iku temen jangan asem aja sing enak. diarani iwak. Iwak, lho iya mengenai iwak. Oh, iwak jemawer. Iwak jemawer lho. Iku lho Ris, sing ana grigike mburi. Mujair. Apa? Mujair. Mujair ta jemawer. Niku ketara gendeng gak iso Iwak mujair. Iwak mujair. Sing situk mang piring liyane ember gedhe. Oh, ember gede sing pojokan, Mang. Tugel dol. Iwak banteng. Iwak banteng ya apa Sing sih? ciluru-ciluru nggo tambake lho. Oh, iwak bandeng goblok. Wah banteng ta banteng. Lho kene iki gone iwak lho, Dat. Gone Gone iwak. iwak akeh tambake. Mari ngono sing cuwili-cuwili. Oh, cilik-cilik ya. Oh iku mang mari digoreng enak rasane iwak kremi iku mang. Kok iwak kremi iki lho. Iku sing cilik-cilik. Iwak cilik-cilik. Iya. Iku kupang goblok. Kupang ta. Iso kremi iku lho. Iwak kupang. Iwak kupang. Lah kanca-kanca mangane ya seneng. Besuwel. Besuwel. Diarani sambel iku gak ukur. Kok iso gak ukur iku. Lah iku malu pedese kaya ngono iku sambel tak GPU iku mang. Lho, sing nyambel iku saking semangate. Dat. Semangat. Saking semangat iki ngene lho. Sing garahe lombok pedhes iku gak perkara lombok. Iya, perkara apane? Gagange dikatutno. Temen. Eling-eling lombok gak tuku paling. Lah aku dikei soto. Lho soto. Lah terus nek seneng aku brutu. Iya. Sing ku pawon tetnyo. Senengamu brutu. Iya. Kayak brutu. Kayak brutu. Apa Pangan wangan? besuwel-besuwel. Brutune sing mbodho pedingil mburi. Apa? Tak cokot ces. Tel. Tak pikir daging. Pungkasane. Telek. Kok niku mamula-mamula nek kate mangan iku kontrolen dhisik. Lah ya siyu meneh-meneh kena kayak brutu mbok yo dibelek. Cek lantunge sawepet. Lho iku mang berarti ngincipi kon. Ngicipi, kabeh tak incipi saking Kabeh. senengku. Saking senenge. Dulur telocor kene iki ambek ludruk kabeh seneng. Seneng. Ngene, Ris, Apa? aku gak kakean ngomong. Iya. Awakmu nggo kene kaya pinter-pinter wae sih. Lho dasar kepara nyata, Dat. Buktine ono. Nyatane aku kancane pinter lho. Halah. Lho kok iso mbok nyek? Kawitan munggah
gawe selawatan tombo ati. Yo yo lho. Ngidung ngeneki Islam. Lah katene eling-eling dulur kene kabeh mayoritas agamane Islam. Iya. Lah iya. Tapi nek aku ambek awakmu ya mau kalah, Ris. Lho, kon kate lapo kon? Pondo-pondo mondok, Ris. Lho, aku terang-terangan mondok nang ngene Tebu Ireng, Dat. Lah, apa sebabe kok ireng? Mergo mari kobong. Mari kobong ya. Ngono iku. Iya. Ngono iku kudune dak sauten goblok. Kesuwen niku. Wis ngene lho, Ris. Apa? Pinter-pinteran. Lho kon ngajak badan ngajak srekalan kon. Tak takoni breset teko jawabanmu dibacok karo wong kene kon. Lah Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Temen ah. Lho katene. Apa sebabe wong wedok-wedok sing nonton kabeh kok gawe kodhong. Mertandakno wong wedok-wedok iki mayoritas muslimat. Kemeruh. Lho, masih nonton lodruk yo gawe jilbab, gawe kodhong. Kemlitik. Lho. Oh. Aku katok-katok karo ampun. Katok ah. Tak balik nang awakmu. Iya. Tak balik nang awakmu ya. Iya. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nonton lodruk kok gawe kodhong? Mergo ndase korengen. Kon kok dibalak boto nyonyor kon. Iya nek korengen kon tau nginceng ta? Lah kata inceng ya apa? Wong aku ngerti situmono sak mene-mene. Kudu nonton ambek ngowe-ngowe. 1-0. Lah, badan sing temen aja sing rekalan kon bedel koyo ngono. Wong kalah lho metiti iki Lah lho. badanmu gak cocok belas. Badan situ menanan lho, Tat. Apa sebabe wong salat kok gawe kupluk. Oh. Yeber. Cek ne rajin. Kurang rajin ya disetlika. Lho, pancen adate yang ngono iku, Tat. Adat badane sedekah desa ae. Cek ne ketok apik. Kurang apik tuku sing anyar nang toko. Ampun katok gak iso. Heeh. Apa sebabe wong salat kok gawe kopluk? Nek gawe helm iku arek balapan. Oh iya ya. Oh kate gendeng kon iku. Ya mesti 2-0. Bedane apa kiai karo kiamat. Oh. Jeber. Nek kiai iku mulang muruk ngaji. Wis seru. Nek kiamat iku mertandakno hari pembalasan utawa hari akhir. Anakku juru bobotan iso jawab ngono. Lho, ya anjene ngono dat jawabane, Dat. Lah salah. Salah ngono. Salah. Katok ampun gak iso. Saiki tak balik nang awakmu. Baleno. Apa bedane kiai ambek kiamat? Nek kiai iso nyeritakno kiamat. Tapi nek kiamat iso mateni kiai sak alam donya. Lho, gak kiai tok termasuk awakmu. Lah lha apa? Lho, wong kiamat iku hari pembalasan termasuk donya iki adut. Itu termasuk awakmu pisan katut, Dat. Lah lha apa aku katut? Lho, lha kok iso? Wong sing tak takokno mang kiai. Dudu aku. Oh iya ya. Lah iya. Iya ya. 3-0. Halal. Ono maneh ta? Lho cek kali loro mesisan. Lho mesisan kon. Ayo. Bedane apa? Malaikat karo maratuwamu. Rada angel. Kalau guyu wisan. Oh, nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Wis seru. Nek maratu aku, yo makne wong tuaku, Ret. Kon tumon malah anu maratuwamu kok gendak pisan iki. Katok gak iso ampun. Ngomong. Saiki tak balik nang awakmu. Balekno. Apa bedane malaikat ambek maratuwamu, Ret? Nek malaikat nyateti prilakune menungso elek lan apik. Betul. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Lah kok iso? Mekar, Mekar, kuwi Senin, syariah, syariah. amartah. Iku maratuwamu nyateti kabeh. Kon kok ero ae, Dat. Karo ya apa bojoku gak bayar belas kok. Ojlok. Situngkas mesisan. Lho, terakhir iki. Iya. Sing tuwa menanan lho, Dat. Emben dina Kamis Kliwon, malam Jumat Legi. Iya. Umume Heeh. wong-wong bodho nyekar utawa kirim donga nang kuburan. Iya, masih aku dhewe nyekar, Dat. Masih aku dhewe nyekar. Kon ya nyekar. Iya lho. Nang kuburane wong Nang tuamu. kuburane wong tuaku. Kira-kira kirimamu ketampa apa gak? Ya mbo, Dat. Lho, perkara ketampa gak ketampa iku urusane sing gawe urip. Lah wong kudu kok ngedung malah ngedung Islam jamaah dibacok wong kene nyonyor. Perkara ketampa gak ketampa iku urusane sing mati ambek sing gawe urip, Dat. Sapa nek gak iso arek TK iso jawab ngono. Katok ampun gak iso. Iya. Tak balik nang awakmu. Dat kundet. Kon malam Jumat Legi wingi. Kon lek nyekar nang gone wong tuamu. Iya.
Nyekar to? Aja mualegi ya nyekar. Nyekar. Senen ya nyekar, gak ono telate. Kan telate. Heeh. Kira-kira kirimamu ketompo apa gak? Jelas ketompo. Lah kok iso buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Kirim aku gak dibalekno. Lamun gak ketompo dibalekno. Aku kok malah goblok aku. Wong ngono kok adu-adu kepinteran iki lho. Malah goblok. Apa maneh iki? Mlaku Dik, nobrok kancane sampe Mas kurang sitok, Mas. dagelane 16. Pak Lurah kirang setunggal. Sik. Alah, Gak dikei. Iki kalau dijukukno kalau dijukukno. Alhamdulillah. tadi to nangis kon. Heh? Tadi to nangis lan kon. Oh, ditabuh tung tak tong kudu sarep tambah salah yo ngono kok iso gembreng. Ya Allah, ya Allah. Ngapa? Aku sedih. Sedih lapo? Aku gabut. Hah? Aku galau, Riz. Gabut galau. Toto. Lah perkarane apa lho kok galau? Tapi hati kecilku berkata, Wanto, kamu jangan galau. Terus? Karena kamu adalah Power Rangers merah. Iya, elek-elek lambemu abang ya. Power Tapi aku tetap sedih. Sedih perkara apa? Ngomong. Walah. Korongnya masjid. Tak ceritani kon. Ceritanono. Aku wis 5 tahun be gak sobo nang telocor iki. 5 tahun gak 5 sorokot. tahun lah kok iki mang dikai info. Engko Budi Wijaya tanggapan tentang telocor. Telocor iya. Atiku langsung teratap. Teratap. Atimu langsung deg-degan teratap. Atiku langsung terenyut. Alah. Cup. Aku eling sing biyen. Oh. Berarti kon tau urip nang gone telocor kene. Tahu urip aku biyen tahu pacaran ambarek kene foto sange tamu kon Riz. Oh. Ya Allah. Lah kok iki mang aku kepethuk areke. Tadi iki mang kepethuk Iki areke. mangkon kepethuk areke. Iya, ya Allah hatiku loro rasane Riz. Kisah lama. Hatiku rasane loro Det. Ya Allah. Masalah. Kon kepethuk areke iki mang Kepethuk mantanmu dhisik. mantanku Sopo? Painem. Painem iku mantanmu biyen. Mantanku. Kepethuk nang kene mau. Iya, sing gawe aku sedih dek saiki kula rondo. Rondo. 6. Ono jombring set. Pak Lurah. Awas Pak Lurah ganteng ya. Oh ya. Oh, beda. Alhamdulillah wong ganteng ana tunggal rek. Waras toto jare arek-arek mang. Wurung nangis, wurung sedih. Alah. Nangis maneh wong Pak Polo gorong rene. Apa? Pak Baidowi kancaku CS TK. Entek wis digawe dodol manuk nang tangkis po. Alah. Aku sedih gak karu-karuan lho Riz. Sedih lah apa maneh? Sabar ta. Ya aku eling biyen kaya ngono mbek Painem. Terus? Wis kadung cinta, wis kadung tresno mbek wong tuane gak oleh. Sehidup semati. Semati. Lah perkarane apa kok gak oleh karo wong tuane? Gak oleh mbek wong tuane soalnya aku pengangguran berat. Lah kamu pengangguran berat. Iya. Akhirnya aku pacaran ambek koncone Painem. Ganti. Ganti pacaran mbek Iya, koncone Painem. areke yo rene. Arek menang kene petuk aku disalami diambungi tambah nangis aku. Tambah sedih ya. Tambah sewedi aku. Diambungi. Iya. Ya
kok kene. Arek iya. Sopo? Giati. Aku kene iki wis bingung. Aku wis susah. Wis kene lho jenenge wong lara dipengin waras. Heeh. Piye? Loro dipele waras to. Heh? Giati. Sayangku. Wonge mencep to. Wonge mencep. Sayang. Wonge mencep blok. Ti, Mencep kok. iki ngono ditinggal minggat bojone ti sambung maneh. Sambung apa? Mbah, Ti. gambah iku. Giati. Awakmu ro aku sejingene kok tambang guyang-guyu Seti. Iku mencep ngono lho. Mencep tadi. Kon biyen lapor nolak cintaku ti. Lorone hatiku sampai saiki ti. Timbangane aku mencolot totok ngene ndi ku jembatan Cangar. Nah, Luwe apik aku tak bunuh diri ti tak mati aku ti. Bapakku tak mati aku ti. Aku tak mati Giati sayang. Aku kepengin digandoli Giati. oh, toh, Wanto. Stop. Wanto. Sabar. Wanto sabar to. Kok iki Awakmu mangkate jek lampu. Dik, jek Kok iku lho enom. sik enom. Isih rusuh, isih berkah, isih gelem nyambut gawe. Iya, Riz. Perkara arek wedok kon sampe kok entengno patimu iku lho. Giat. Mangsamu wis kebeneran ta? Wis kepantesen ta? Iya, sepurane sing Nek gak dino malam Jumat moro mau bres nono wali liwat. sing akeh Riz. Donya gak cuma sak godhong kelor to. Aku lara ate mek Giati lho. Iya, perkara loro ati ya loro ati. Kok sik rasa. Contoh nari. Yo aku ora aku sik ijen aku tak bunuh diri ta. Aris. Ya aku ora aku edet. Aris. Iku ya apa sih Riz? Kok nutur ya? Mas. Yo timbangane awakmu aku ora aku sik ijen lho to. Riz. Awakmu iku yo ganteng, Wanto yo ganteng. Iya. Wong iso nuturi Wanto, awakmu kok cupet nalarmu. Iya sepurane. Masa depanmu ku jek dawa. Iya. Ya nek aku sing wis tuwa. Iya, Lah bener. timbangane awakmu sing bono diri luwih becik. Aku sing Timbangane awakmu ri karo Wanto. Luwih becik aku sing bono diri. wis karuan sing tuwek sing mati babak ya. Iya. Sing nom-nom kan jek dawa dalane. Sing nom-nom karuane. Mending sing tuwek babah cene ilang ya wis. Kok galang mati-mati sih? Heeh, mati ya wis, Bapak, mati yo kamu. Iya, Bapak. Mati ya wis, Bapak, mati ya. Mati ya, nang Aku bono diri kok umbara. Iya. Gak kok tulungi. Gak. Gak telek-telekan wis. Oh, kok mangkelan ngono sih kon? Kawakelan ngono, emosian iki. Wanto kate bono diri tak tulungi karo awakmu. Iya. Awakmu bono diri tak tulungi. Lah aku kate kok tinggal nyengkring. Tulungane awakmu sing wis tuwek gak kanggo napa ning donya. Oh, tak bacok matamu dobel. Lah aku sing nom-nom iki sing eman. Astagfirullah. Danyange kedung pandan. Sok kon gawa apa sok? Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Aku saiki dadi penari ular. Penari ular kakekmu ngono ah. Duduk penari ular. Jare aku kok pancai ayu. Lah ya kon iki wis ayu, takokno wong lak wayu kon. Kula ayu nggih, Bu. Oh, kok Matamu tak keruwek lho kon, Bu. Kopemu dublek wae. Wong-wong kok ngomong Takono maneh ta. Sing banter nek takon. Mongko penari ular iki kon nganggur cangkruk nang kene. Mbok yo ndolek penggawe. Kenapa kon iki? Aku ate kok perkosa wong papat. Wis rupane kaya nyambi. Aku cek suci. Yang utelku dinyik.
Mumpung ana kon. Ayo mel aku nyambut gawe. Nyambut gawe opo? Lho, saiki kok akeh wong keblinger. Kon kelak melarat. Melarat. Iya. Melarat. Iya. Kaum duafa. Astagfirullahaladzim. Kandhanono supaya dadi sugih. Saiki ku ndolek sugih gampang. Kok iso gampang iki? Gak usah nyambut gawe. Lho, Lho iki. Diapana rek? Lho nyambut gawe. Gawe wong bingung. Nyepetno sugih. Ya iki. Iki. Arek kaya pawonane obong-obongan boto iki. Iki engko tak gawe jalaran nyambut gawe. Jalaran nyambut gawe iki apa sih? Lho, iki engko tak dadakno nang kene, ana wong-wong mara ngekeki dhuwit. Jelasno. Ana penari ular Hema Malini. Mamal ini kakimu kuno. terus apa? Terus Iki engko dadakno reca to kene. Lho jare penari ular kok reca. Mari dadi reca kok penari ular. Berarti aku iki maca ayu kan iki? Iya engko gampang. ngapusi wong. Lho gak apa-apa, saiki ngapusi titik sing penting oleh dhuwit. Ngapusi wong hukumane jero. Eh? Wis aku gak melok-melok. Moh, Ana kok nek jero engko tak entas aja kuwatir. anggitku kelelep. Iya. Apa? Sepurane Apa? sing mbujuki wong duduk kelakuan. Sepurane. Lho, gak mbijuki iki. Lho, ya apa sih kon iki? Bener Wanto. Apa? Lah nek aku katik melu awakmu jelas kerendeng-rendeng. Pumpung durung. Toh, entenono toh. Lho, gak melok kon, Ret. Kan melok tak gak? Kon melok tak gak? Kon melok tak gak? Kan melok tak Kon melok tak gak kon? Ayo, kan melok tak uwek. Oh, tak elingno kon. Termasuk penipuan Sanjipak, kon ro Sanjipak. Apa saji Pak panganan apa iku? Lho Sanjipak kok panganan Lha opo? apa? Sanjipak iku penipuan lho bosok. Iki lha apa to yo? Adae. Kon tak laporno Iwan dadi gawe kon. Alah, sing penting saiki ku carane. Carane ya apa? Wong iku saiki gampang, dipijuki dilune wis kanut. Kon tak elingno gak kena, tak elingno gak kena. Nek ono apa-apa aku gak melok-melok. Kon katene ndi? Kate mulih. Apa? Ora rasani kon. Sing ngrasani kono ku sapa? Gak rasani. Arane gak gelem gak apa-apa. Goblok wong telu iku. Lah iya, Wong telu iku turunan kaum duafa melarat ketepat. ketara gak ngerti dhuwit Ketara. gampang. Heeh. Kon saiki kudu melok aku. Iya, Cak. Nganu to sing penting oleh. Duwit. Nah, Duwit. ngomong Duwit. mumpung nang telocor iki ana Pak Lurah. Ana Pak Lurah. Pak Lurah sapa jenenge? Pak Wawan. Pak Wan. Sampeyan gak rene kebajut Pak Wan. Tak rewangi kaya bedes Jepang Pak Wan. Pak Lurah jek ana tangga iki. Mule. Gak jelas. Kok gak jelas. Ah mule. Lah ancene wong wayang duwe bojo kok lek mule. Meneh aku nang omahe Pak Wawan. Tahan kate sambang. Lah apa? Moro nang kanca. Lah apa? Lha Pak Wawan iki apamu sih? Aku menuntut janji. Pak Wawan iki apamu? Aku tau dinodai gak meteng. Pak Wawan iku wonge waras gak kaya kon. Lah ngenteni mendem goblok kon kuyoan. Kate mendem-mendeman kon nang kene ae. Apa iki? Lungguh. Jare tari ular. Tari ular rek. Kon tak dadekno nang kene. Lho. Gak ngono. Lungguh. Tari ular apa kethek? Dadi reca. Saiki kok akeh wong yang blinger. Diomongno kok reca sing terkenal iso gare wong melarat cepet sugih, iso ngekekno dhuwit, iso gandakno dhuwit. Berarti iki reca viral. Iya, kon reca viral. Tugase ya apa? Cak? Tugasmu lungguh tok. Jenenge reca iku watu, watu iku meneng. Gak bablas. Ngono ah. Iya engko ana wong mara njaluk tolong oleh dhuwit. Tapi syaratnya kon menengo. Meneng tok. Diapa-apakno menengo. Misale iki entuk 1 juta. 1 juta dibagi wong loro. Gak Aku iso. lho 500. Wae gak iso wong sing soro aku kok. Lah kan njaluk piro? 700 kon sing 300. Wah, ya mau kalau sama di man. Amul. Hehehe. Kono 700, aku 300. Ya wis. Ya, gelem. Syaratnya meneng. Yang penting oleh Duit. duit. Lungguh. Lungguh. Ke Pak Lurah gak munggah. Eh? Pak Lurah gak munggah. Iki muka.
Kebacut. Meni aku mancing gratis, Pak. Kon gak usah mancing. Lho nggo kuwi apa? Lho nggo sira. Lho kok kaya wong siket. Ngeok. Kok malah jengking. Longgo biasa, sendakep. Wes meneng. Aja obah. Kudu ngentut. Empeten. Kudu. Kudu ngoyo empeten ya. Meneng tak siarne. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo. Iya. Sing kepingin soge dadak, Iya. mpun dadak kadaluwarsa. Siaran Kemriki. muka enak kaya MC Palapang ngono lho. Ngono ah. Ya. Oh iya. Baik, hadirin dan pemirsa sekalian. Iya. Masih bersama dengan kami Iya. yang akan membuat saudara-saudara Iya. tentunya akan semakin cepat kaya tanpa harus kerja. Cukup kesini pasti saudara kaya. Inilah bersama dengan sesuatu yang mungkin saudara sudah tahu. Siapakah dia? Hadir ke depan Anda. Inilah dia. Orang yang Ngomong. Aku kakek liyak kok kakek cocot. reco. Anak wong, anak wong. Sapa iki? Calon pasien. Aku meneng ae. Meneng wae. Ojo watuk. Ada apa? Meneng. Ya kepiten ae. Meneng. Ayo. Deng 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 deng. Reng deng deng deng. Teknya ketok kecer. Meneng. Jancuk nyonyor cuk. Meneng. Kok tak kerawuk kon kok. Nyuwun sewu, niki sampean sinten? Kok moro-moro to mriki? Lho, Lho iya. Nyerodok ya nyerodok delok-delok karo cah logo iki lho. Sok nyekekek. Sampeyan kok totok kene? Kene lho. Heeh. Aku iki kan ndelok nduk TikTok ya Pakmu ya. Iya. Nduk YouTube. iki. Terus nduk iku apa jenenge? Apa jenenge? IG. IG. Heeh. Terus marung ngono, nduk apa ngono ki lho? Jarene iku enek. Bokap. Lah apa naboke kok? Ngono loro tae. Gak ana ndok kono. Anake nang media sosial. Yo, Tak umumno anjene. iku jarene enek apa iku reca ketiban. Reco tiban sing iso nekakno donya. Reco tiban ketiban bandeng. Reco sing iso nekakno donya. Blani ku Lah iya gaya apa kon nyambut gawe soro-soro nang kene iso oleh dhuwit. blani. Lho, Bunge. lho sing penting kenyataan. Lho iki masih tak getopo-topoan iki recone. Ya iki. Lho, aku gak yo aku berdosa. Lho, gak terima berdosa kurang ajar sampean mang. Kurang ajar. Iki reco gak sembarangan reco lho. Aku nemu iki ngentas kok tambak-tambak ya iki mang. Iki tak pae gak oleh. Heh? Ojo. Reco. Lah nduk kene ngene iki terus Nek sampean duwe kajat apa ae, sampean mrene. Sampean njaluk nang Barco mesti kasembadan. aku iku ngene lho. Aku iki meteng enek lek 10 tahun bonjol 9 menit. Iku meteng tau dunen ngono iku. Oh, meteng kok 10 tahun. Lho, Cak. Meteng Heeh. setahun. Setahun. Wayahe 9 bulan 10 dina. Gak lahir-lahir. Lahir-lahir.
Lah karepe Lah karepe kepengin lahir nduk kene. kepengin lahir nduk kene. Apa? Dudu anake wong iki. Lah anake sapa? Kok nyotot? Lho, niku jenenge Reca Sakti ngene iki. Oh, Reca Sakti sih. Sawangane reca. Kupingku diuker. Cak, Apa? iki recone kok iso ngomong ya kupingku diuker. Nek reca biasa gak iso ngene. Iki reca sakti. Reca Sakti. Iya. Terus Meteng dudu anake iki. Oh, bangsat dulu. Sampeyan, Pak. Aja di sini. Ah, meteng durung oleh kowe. Reca kelono. Hei. Kene iki apa dikno? Kene cok, tak tingkah. Glek. Nek njalu ah, mbokmu, nek njalu ah. sik to, recone iki lho lanang apa wedok? Heh? Lanang apa wedok? Recone? Heeh. Wah, nek sampean kepengin reca iki lanang ta wedok, sampean delok dhewe. Didelok dhewe. Delok dhewe. Sik tolong gawakno tasku. Hati-hati mun padha karo nggonmu. Tak deloke ya, Pak. Heeh. Loh. Loh. Lah. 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 Api ayo. Aduh. Waduh. Sik Cak yo. Apa? Reca iku kan apa iku benda mati to? Iya. Benda mati. Jenenge watu ya benda Watu itu kan benda mati. Heeh. Lah iki lho koyo wake bojoku kok. Ana apane? Lah enek apa iku mang kodok ireng-ireng semu-semu mangkak ngono kuwi lho. Terus marang ngono enek sing rodok lonjong, marang ngono kok marang-marang becudut rodok dawa maneh. Salah pondok. Iku kok marang-marang becudut. Kok iso? Iya, Cak. Delokan. Iya. Pak. Kayak tekku. Sampean pun salah paham. Niku memang koyok tek sampean. Niku tapi mboten koyok ngoten. Niku sing jenenge pusaka. Oh, pusapa. Cak. Pusaka kok iso kembut ngono. Nek pusaka biasa gak iso obah. Iki pusaka yoni. Wah, pusaka digelok wae wedok kok embut-embut. Lho Tak nek gelok mislep. iku pusaka. Yonine ndok kono iku. Yonine ndok kono. Justru sing gare mandi ya iku mau sing krembuk-krembuk iku mau. Oh, berarti aku kudune nyekare ndok kene. Nyekare nang kene. Aku ngomongin ndok kene. Iya. Aku nyekar dhisik ya. Cak. Karo dhisik. Cek nang lahir nak wis kok. Meneng lho ya. Copal. Salam. Mbah Danyang Nyai Danyange wong sak Jawa Timur. Kakean. Sak telocor. Situ ae. Iya. Lho lek akeh kan mandi. Lho, tawuran kok garai. Oh, tawuran. Iya, kene ae. Oh. Nyai Danyange wong sak telocor. Kula nyuwun, muga-muga kula niku nak cepet nglairno. Masih kula niku nggih kepengin serak kepengin roh. Anakku iki lair iku lanang apa wedok. Terus marang ngono, bocah iki ganteng apa ora? Putih apa ireng kan ya kepengin serius aku lek jenenge ibune iku selak kepengin roh lek lahiran iki anakku iku penak gak? Kakean Gak? cocot. Pinter gak? Ngono kan kepengin roh lho Mbah aku, Mbah. Jane ku ngono. Empona. Hah? Empona. Jalur sampean niku napa? Sampeyan njaluk sitoton rotes sampe tetok gempol kono sampean niku. Njaluk cepet lahir ngono ae lho. Aku kan yo kepengin si anakku iki ndang lair, aku kan yo kalau kepengin roh. Anak iki lanang apa wedok? Ngono. Lek lanang iki kan otomatis kan yo ganteng. Lek wedok kan otomatis kan yo ayu. Kakean. Sepenting anak. Mbakmu kata-katamu ku kakean. Heeh. Iki ae. Sepenting lahir selamat. Lanang wedok padha ae ngono lho, sepenting gak banci lek wis ah. Mengoe Lho, biasa ngrecon iki mulai teko. Yonine pun teko. Ampun didoni, Pak. Gare. lha tak dep mengoe. Sampean kurang halus, Oh, sing kurang halus. halus. Nggih. Mbah Reca.
Niku mun mulai ketok mun. Oh. Hasile kan terwaca. Mulai apa iku? Mulai wayune kembut-kembut. Kembut-kembut. Nggih. Paribasane Reca iki ngene ya. Paribasane Mbah Reca kula badhe ngomong kalih panjenengan. Kok ngurus. Paribasane nek bojo kula niki lahir paribasane kan cepet. Kakean paribasane. Meneng wae. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, paribasane sawi nek ngomong. Sampeyan paribasan. Wis Nek dah ngomong. Mbah Reca paribasane bojo kula niki meteng 90 dina punjul saiki. Kula niki bojo kula kepengin lahir paribasane lahir niku paribasane kepethuk anak kula niki ana apa rupane paribasane. Lah kok mboten nyocot. Lah Reca kok kenging nyocot niku lho. Reca niku kenging sampean ngomong tok, empun dijawab, empun dugi. Oh, kok dijawab. Nggih. Nggih, Mbah Reca, kula nek cepet kula lahir, Mbah Reca. Paribasane. Meneng. Cak, Nggih. kok nekar ngene iki kudu enek kembang. Lho, iya. Kula lali ngelingno nggih sampean sekar kali kembang. Paribasane sekar karo kembang. Nggih. Ngono lho. Nyai Danyang kaki Danyang. Kene paribasan. Paribasane ngeten lho Mbah Danyang. Terus ngeten paribasane lek kula lahiran niku iso paribasan. Nah, Sing paribasane kudune pinter ngono lho Mbah Danyang. Nah, lek lahir iku paribasane lanang apa wedok? Terus paribasane piye Pakmu? Paribasane piye? paribasane nek lanang. Lek lanang Ah, cah meneh gedhe nyambut gawe pinter. Paribasan. Aku. Barca. Paribasane nek anakku nang metu, paribasane nek anakku metu ku koyok man. Ngeten ya. Nek anak kula lahir, beh nek lanang. Ya kula balik sampean kula pecok. Mboten napa-napa, sampean pecok sampean su. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ngeten Barca. Sampeyan ngomong pituwet ke Barca. Paribasane ngomong saiki ya Barca. Paribasane. Barca. Wah, lah kok meneng ae. Wis pasti tumus napa sing dadi penjaluan sampean. berarti terkabul ya, Cak? Pasti terkabul kula jamin. Terkabul. Paribasane diguyang. Ya wis, Cak. Meneng. Ayo. Lho ngriyen. Sampean niku empun nyekar mun sembarang. Mosok mboten wonten sing lali sampean niku. Apane? Apane? Hah? Apane? Lho ya napa lang ujube ya napa sampean? Ngeten iki pasti pun kasembatan. Ya wis, Cak, aku tak mulai sih. Mboten nate ngenteni sak wulan rong wulan, 2 jam kas lahir pun. Ngono, Cak. Empun lahir. Apa iso? Paribasane kok ngajak. Sembarang iku nek temen, sembarang iku nek aman, duit sing penting, duit. Ro akon. Raimu enak, aku kena paribasane keloncom, Cuk. Iku wis resiko. Itu piro iki? Sing penting lho, sakmene lho. Lho, ro akon. 1.600.000. Lah iya. Sakmono akeh lho kurang apa kok. Sing tengah kok gambar. Kene. Kita pakai. Ya. Adem. Adem. Apa? Padha ngopo gatel iki. Tambah. Bisu arek kayake. Aduh, Sampeyan kebelet ayo apa awake? Ana apa? apa ini benar rumahnya Bapak Roso? Lho sanes keliru sampean. Niki jenenge pedayangan niki. Oh, napa? Pedayangan.
Pedanyangan. Nggih. Napa niku? Lho, nggone wong nyekar. Pedanyangan niku mboten beluk niku ta? Lho, kok lak diang Oh, lah. dia. Mboten iki pedanyangan. Tem mriki sampean niku nek njaluk napa-napa, nggih niki nggone. Heeh. Oh iya. Iki sing tak goleki nang Facebook. Ah, wonten reca tiban terkenal sing teng pundi-pundi pun terkenal, mboten salah nggih niki. Pundi? Niki. Lho pundi? Lho niki lho. Duh ya Allah. Sik katar kare iki. Niki. Nggih niki. Lah niki kok kaya labubu, Pak. Senes labubu niki. Niki jenenge cokil. Apa rek? Temenan iki. Nggih niki recoe. Sing apik maneh gak ono. Eh? Sing apik maneh. Nek apik lah jenenge porselen. Niki reca. Temenan ta, Pak? Nggih. Kok kaya iblis. Napa? Iblis. Kaitane suwe-suwe kaya gendruwo. Ngene lho, Pak, aku tak cerita sik ya. Sampeyan teng mriki wonten kajate napa? Aku curhat sik, Pak. Sampeyan duwe karep. Iya. Napa? Aku lak dodolan apem, ah. Apem? Apem anget. Eh? Apem anget nduk tangkis porong. Apem anget? Iya. Oh, teng mriko ta? Begenggek. Diblesno tambahan. Sampeyan dodol ngoten. Nggih. Terus karo sampeyan teng mriki. Lah apeme ku gak payu, Pak, kademen, rada jemek titik ngono lho. Wah, kakean klopo. Menem ben aja akeh-akeh klopoe cekak banyu, ya. Lah terus mari ngono. Aku kan buka Facebook, Nggih, buka TikTok, nggih. buka micet. Lho, kok micet? Kok Keliru. micet? IG. Iya, IG. Iku ana tulisane viral. Reca ketiban. Reca tiban. Reca tiban. Reca ketiban. Gatik ke. Saman salah nulise. Ya dihapus, wong salah. Nek tak hapuse. Reca tiban. Reca tiban. Iso nuruti karep sembarang. Napa mawon sampean duwe karep napa? Nggih niki jalan keluare, solusi yang terbaik. Iki ta. Nggih. Impor niki, impor. Tapi iki lho koyo pelangganku, Pak, jenenge Darmanto. Makanya aku kaget, syok. Darmanto? Saman kenal Darmanto sih? Kenal. Lah ya, lak mirip iki lho. Aduh. Lah ki nek bengi dadi oktan niku sih. Lah nggih niku. Sanes niki reca, asli reca. Watu niki. Sampeyan duwe kajat napa? Apem sampeyan napa? Ya ampun Darmanto. Itu tadi Pak Lurah mau nyawer aku. Heeh. Eh, apa? terus mari ngono, ngene lho, Pak. Ya napa? Karepku apemku ku payu 75 uang sedina. Sedina 70 Iya. 70 wong. Lho, gak apa-apa anggo. Gak apa-apa. Ngenyek tur. Karepku iku Nggih lumrahe mawon 7 ta. 10 ngoten 70 sampean mulai kira-kira gak jangkangan sampean kok. 75 uang. 75 wong. Aku cek nang munggah kaji, Pak. Eh? Cek nang munggah kaji. Apike arek iki rek. 70 wong, empun cacak 70. Sampeyan njaluk 200 wong sedina keturutan. Pokoke sampeyan syaratnya bener. Keturut. Pira? 200. Tuku betadin. Gaya apa? Pun tak pokoke kula jamin nek sampeyan ten mriki pun boten salah malih. Berarti langsung dikabulno ya. Lho, mboten trimo dikabulno. Tek nyet menik ruduk. Terus piye iki lek njaluk aku? Sampeyan nyekar, sampeyan njaluk, sampeyan sambat bae. Iki disekar. Heeh. Alo, wedi aku. Eh? Wedi. Gak nyokot. Udele lo bodong. Iku sing enak. Tutup ana sik, Pak. Eh? Tutup ana sik. Lho nek udele gak bodong, gak mandi. Ngono wae. Justru mandine nang udel. Nak biasae reca iku ana sajene ya. Sajane Iya. wonten. Iki mah kembang-kembang sak menake iki. Mboten ndoke kula tanggeleki ndoke. Eh? Apa? Ndokku dipenyet. Menengo. Sementing oleh duwe. Ndoke kok gak ono, Cak. Mosok sih? Oh iya ndokene cuwilik loro. Empun dibuka-buka. Aduh. Cek tambah mandi
Engken yonine ilang. Langsung dadak iki. Nggih. Aduh iki duwe sapa wae. Sing temen sampean sing serius. Arepe sampean apa? Ngono lho. Barca. Hei, apa? Iki lho gak sopan. Apa? Ndokku dikene nang ngene-ngene. Semeneng wae sepenting. Senep goblok. Sing penting oleh Iki lho tangane. Cak, apa? kan loro iku ndok ya. Heeh. Lah sijine kok ngene-ngene iku apa? Apa? Sing ngene-ngene. Iku sentolo. Meneng wae, empeten goblok. Lapo se Yumi guyu kemekel iku Yumi. Aduh ambune banger kene recai apa? Ancene recok kae dintas teko tambak ya ambune ya banger. Oleh aku kate kusuk iki. Empeten nek kepengin kasembadan apa jalukan sampean. Barca. Apa? Sumpah enak kon. Kon meneh suatu saat dadi reca. Kak, iki lho ndoke dijilat. Meneng. Aduh, guys. Apa? Aduh, Apa? dipletet. Aduh, Aduh. aduh, pun nemen-nemen. Aduh. Pun nemen-nemen, Mbak. Lu Cak. Lu sepurane ya. Apa, Mbak? Ndoke tak pecano. Loh. Ndokmu pecah. Kak, kamu ngadeg. Sepurane ya, Cak. Mboten napa-napa mungkin kula gekno ndok malih. Masalah ndok mawon. Gampang pun. Pokoke sampean kasembatan. Ada brene ae. Ambune banger kok. Ya ana pasien situ ambus-ambus ae rek. Barca. Bakula nyuwun. Kopengmu kok ngalih nang kono ta? Engko. Ben warung kula laris, Mbak. Nggih. Sedina 75 uang sing tuku apemku ya, Mbak. Oke. Tapi apemku iku gawene sing garing, Mbak, aja jemek-jemek. Apemku saiki jemek. Pepin bareng karak. Ojo jawab. Tapi temen ya, Mbak, 75 uang, Mbak. Nggih. Wis ta. Ngono ku ya apa? Empun sampean sambat. Empun nak, nggih empun. Empun. Lho, sampean katen ndi? Kate foto sih. Lho, oh selfie. Oh nggih, monggo. Kula sing moto. Jangan dibaca pesannya ya. Itu tagihan Mekar Syariah dan FIF. Foto ya. 1, 2, 3. Nggih. Apa? Ambu banges. Pon, sip. Sak putuan niku 1 juta lho niku. 1 juta. Nggih. Tenang ae, Cak. Tapi aku iki yo gak Duit. duwe akeh-akeh, Cak. Tak adai amplop iki yo, Cak yo. Nggih. Iki mangku bayaranku. Ngoten. Bayaran dodol apa mang? Nek sampean naik kelas benjing tikel 100 bali. Lho aku ikhlas. Nggih kedah ikhlas, sing ngeten iki mboten ikhlas iki mboten Balik balik. rene. Nggih. Nggih sampean balik malih nek pun mantun nggih. Meneh sampean tuku apemku ya, Pak ya. Lho, guys. Gak masalah saiki gak menim wis iya. Iya. Tak tukune dhewe kok. Tamu kuwi aku. Wis ya, Cak. Aku Nggih. tak balik buka warung sih. Kabul kasate sampean kula Nggih, dongaaken. matur nuwun. Nggih. Sami-sami. Tak itu wis. Wah, kok niku reco kok cerangapan ngene kon niku. Itu kan. Ngake to. Petang ewu. Goblok. Congok kon iku. Lah dipuntel amplop ae gak ero. Kon dadi joki congok. Kayak ana tarif nang TikTok. Ana paranormal dibayar 5.500 iki. Jenenge ngene gak iso tarif, sae kelasé wonge, iku mung oleh jutaan iku yo an. Rupane ayu gak gablek duwe. Gak apa-apa, kaitan kok suwe-suwe tambah akeh. Sementing kok nyambut gawe sing genah. Untung aku mau dikei ayam mau. Lah iya. Gak iso. Tak jaluk
Ojo sampe oleh duit dilumpukno, pira-pira dilumpukno. Nek mbasi 5.000 nek teko nang kene wong 2.000, 5.000 ping 2.000. 10 juta kok. Temenan. Iya. 10 juta kok nek 3 juta lho. Iya ya. Aku me ya wis 20% gak apa. Ya. Sing penting kon pokoke ojo sampe obah. Sopo ae sing teko kon kudu sepaneng, meneng. Digodhog meneng. Diapa-apano meneng. Diobah-obahno meneng. Ngono ah. Sing penting oleh duit. Ngono lho. Kok gawe ngene wong-wong gak ono sing gelem ya, Nanti timbangane soro-soro ngetokno keringet. Ngene ae wis duit Ojo tok. arek arek. Lah iya. Arek gendeng kuntet-kuntet iku arek gendeng. Nganut ae. Monggo sing mbutuhaken gampang no rejeki, sing mbutuhaken anake pinter gatik sinau, sing mbutuhaken dadi pejabat, cepet-cepetan langsung benjing langsung dadi teng mriki nggone. Reca Tiban. Iki wong sugih ta kita. Dari ngene saiki gak ono nang arek. Gendenge telocor ta. Dudu, wong sugih iki gayahe ngene, wong. Iki sering majeki arek-arek mancing iki. Wong telocor iku sugih gak ketara, ya ngene iki. Berarti CEO nyamar gendeng. CEO nyamar gendeng. Sampeyan boto napa, Pak? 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 Halo, Pak. Akeh kok saiki wis entek. Waduh, lang gendeng temen iki langan. Pak, sampeyan teng mriki boto napa? Dari Mang Budal iso Reca ku meneng reca. Reca meneng. Meneng reca iku. Ojo. Apen-apen. Iku wong semleng di. Enggak. Wong gendeng. Duduk. Gak ta? Pak. Wah, iya wong gendeng temen iki ketok itu. Hei. Sam. Lho. Sam.
Seperti apa? Ambek wong gendeng mercon. Hah? Cangkemku nyonyor. Duwe emang di? Duwe matamu aku mbledok tok kene. Lah wong kon nunggu nang kene kok iso. Ya digawa wong gendeng iku mau. Lho, ya apa sih kon niku? Paling kok sengitno paling. Sing apa? Lah iku lho kono niku. Adelok apa mengit aku? Gak. Iki lah apa sih rene iki? Bolak-balik rasa ambek Okta. Ampun, Bos. Kon kok nyambut gawe kaya ngene nduk kene iki sing ngijini sapa? Kate nyambut gawe apa, Bos? Nyambut gawe gak halal ngene iki, bujuki wong. Nyambut gawe sing halal ae. Kon nek sing mbok bujuki gak trimo, dilapurno penjara kon. Otak pencucian, Bos. Kula nyambut gawe napa-napa gak iso, Pak. Iso kok mek ngene iki, Pak. Lah tapi kon nipu wong iku jenenge. Lah ya napa malih wong nyambut gawe tembuti-pundi mboten. Wes saiki kon sadar apa tak lapurno? Lho, Gak apa-apa. gak apa-apaan kok penjara. Dilapurno oleh sembako. Tamu kuno. Kakekmu Apa, kono. Pak? Dihukum. Dihukum. Gak apa-apa. Lho, Gak apa-apa ya, Pak. Diolehno brontong jare mau. Dihukum. Mau, Pak. Ampun, Pak. sadar ya. Nggih, Sadar, Pak. Sadar, Ya Pak. wis, nyambut gawe sing apik, dosamu akeh nang tobaton nang ngene sing gawe urip, cek di ngapura dosane. Ngono apa? Saiki ayo nang Telocor. Wonten Nontok Ludruk Budi Wijaya ditangkap wong Telocor. kula main nek kula ngian. Lah iya bengi iki lakone apik, lakone rame. Lakane napa? Lakone Asmara Murni. Oh, Asmara Murni ku lakon apik sampai esuk. ngoten nggih. Bersama Ludruk Budi Wijaya. Ayo, kejar! Kejar! Terus, kejar! Terus!